Hadirin dan Dewan Juri yang terhormat, ini dia penampil pertama dari Kabupaten Trenggalek atas nama M. Sufa Syahadilah dengan lakon Kresno Duto. Selamat menyaksikan. Suradira jayaning rat lebur dening pangastuti kang hayu mangge rahayu kang ala temahan sirna.
Putu Prabu Ndwarawati menawa netepi weca kang wis kawedhar Duryudana bakal mbalekake Ngamarta sak kukuban miwah sesigar semangka Ngastinapura. Gagar wigaring duta kang wis kawuri tak kira awit saka panawange Kurawa marang duta sekarone kurang pratitis mapan jejeking adil. Awit saka ngelingi Kuntiku minangka ibuning Pandhawa dene Prabu Drupada uga maratuwa tumraping para Pandhawa. Dimen datan boyong trajuning panglimban kinarya duta pungkasan Koko Prabu. Kirangipun menapa tapa duka Koko Prabu ingkang datan kasamaran saliring reh sanes kara ugi pratitis ing pamicara pramila saking menika bening budheg ing kawontenan kula borong wonten astapa duka Koko Prabu. Puniki Yang Prabu Wahyai Kisamiaji menawi sampun dados pangideping tekad Prakadang Pandhawa kawula muhung mesturi dharma mugi saged mapan tengeng adil miyakti waraning kodrat. Pundi ingkang pinilih Yayi Prabu Duryudana netepi perjanjian menapa campo prang gegempuran antawisipun trasap warga. Surya mekolan gunung aduh Bathara kang amurna bumi mugi kabarang prakencong Pak Pong Bala Warudaya ditegor wong kali cedhe sapa sing gawe Kaki Kresna aja kaget nyongger ulun Kang Prato ulun iki ora mung jeneng pribadi nanging uga kinantenan Bathara Kanwa Bathara Janaka miwah Bathara Parasurama
bakal dadi paseksen geniro dadi duta pungkasan nindakake jejeban luhur menyang praja Ngastina. Rama dewaning sun lampah ulun iki umiring lakuni rawit kahanan kawistara saya gawat lan merit pakaryaning dewa nedhi ngolati lakuning angkara lan kautaman ing mangka Pandhawa lan Kurawa padha-padha kuat kang dadi pangidhepe. Pandhawa wis rumangsa pundhat paukumane nanging kosok baline yen tumrape Kurawa kuwi durung rampung. Ulun Bathara Kanwa bakal anekseni tekate para brahmana apa isih lumaku mapan jejeking adil apa ora. Ulun Bathara Janaka arsa amirsani para ratu kang nyengkuyung Pandhawa Kurawa mratitisake endi kang madheg jejering ratu sejati lan uga kang hamung lelamisan. Wah, napa lakon iki aku go bakal nitik apa isih ana satriya kang mapan bawa leksana bebela kautaman. Yen tinemu kosok balen kaya lakon kang dak tapaki nalika jaman Maespati mbiyen, tak kira bakal akeh satriya kang pumpes tapis krana oncat saka kadarmane Kaki Kresna. Ger, ayo kongsi pegat ing kaprayitnan. Jeneng Wulan Saha Jawa Tetiga bakal napak laku kadewatan. Nun inggih pukulun kawula namung ngestuaken dawuh pukulun. Wajah
mangu kadya sinaput pedhot mampak-ampak padha ngengleng tiasirana togong ing Astina paran ingkang arsa linampan dupi mulat glagating kahanan pratane sang duta pamungkas akarya jibeg bebek ing datos para sepuh ayogyani wangsule ngamarta lan ngastina parandene ciptaning galih sanata nedya ngekai kekalipun kajateng sanata dupi mulat pratane sang Basukarna Yai benar Yai nggih nuwun sewu Yai Prabu pugitene beda ing tulak saripun kakangku lancang marak tanpa tinimbalan nggih Kakang Narwati prasasat lumampah wanci panglong kepapak obor sewu dadi mangsa kalenggan sawangke paduka Kakang Narpati tartaptu sampun mireng pawartos lampahing sang duta pamungkas ingkang dene Raharsa njabel wangsuling ngamarta miwah sepaling negeri Astina Kakang upami sedaya menika kalampahan dipun wangsulaken benjang kados pundi anggen kula ngayomi para kadang sata Kurawa Kakang Nyai Prabu rawuhipun duta pamungkas ing mangke boten sisah ginalih awrat ingkang wigatos paduka Nyai Prabu kedah tansah emut jejering Nalendra menika Darbe Purbawasesa tanpa winates mulya cintrakaning para kadang sata Kurawa namung wonten asta paduka Nyai Prabu mila saking menika sampun trep mapan tanggal jawabing nata menawi Nyai Prabu angekahi negari Ngastina miwah Ngendraprasta sak jajanipun mangke menawi wonten moganing lakon pun Karna Basusena ingkang sagah dados tanggul-tanggulaning kewuh sampun Nyai Prabu menika ingkang dados wekas kula keparenga pun Kakang nyuwun pamit datang prayogi menawi kawanguran ing asanes Nyai Prabu Kya lumengser dutane Sri Naranata
kasewan nambang tengara mundur sawatyane nadya kondur maring jroning purya Nyai Prabu Nona amit pasang aliman tabik Nyai Prabu nggih nggih kepareng babar dawuh maran wigato sing setya Oh Prabu inggih inggih Nyai kawula ingkang nyarirani dutaning bedamen para Pandhawa sakula wangsa nedya nyuwun wangsulipun ngendo prasta sakukubanipun miwah sepaling negaring Astina kados ingkang sampun kacetha ing perjanjian Duk Rumuhun. Nggih. Nggih, ora. Latihan sampun marambah maraping tuta ingkang prapa. Langing kula tetep badhe nyuwun lelimbangan. Pawan Sengkuni. Kadiwaran aturira, pawan. Sinuwun. Aduh. Jimat pangayumaning wangsa Kurawa. Ambeking Nalindra gung kedah kukuh bakuh pangideping sedya sinuwun sampun ngantos kerut larut ing swasana pun paman niki nggih pun paman miwah para kadang sata Kurawa masih sagah dados cagak minangka tetuwak luhuring asma paduka sinuwun sinuwun Putu Prabu ngugemana bawa leksana ya Ger dimen ora dadi paprangan antaraning kadang pun eyang bakal mayu bagya lamun sira datan uncat ing perjanjian anak Prabu Jaka Pitana sampun waskuatos ing penggalih negari Mandaraka menika masih jembar laladanipun nggih badhe kuncara asma panjenengan menawi anetepi sabda pangandika ingkang sampun kawedhar. Inggih. Nuwun sewu, Nyai Prabu. Menika sampun pratela puruk ing sabda pangandikanipun para sepuh. Mila saking menika sumangga kula aturi tapak asma mungging nawala perjanjian ingkang sampun sinerat, Nyai Prabu.
aja padha ngimpi yen Pandhawa bakal nampa balen negara Ngastina. Paman Suri tanggap ulat glagating kawotenan menawi kedangun nata Ndoraka dados tunggake kemaduh paman. Kadangmu padha aranen becik besok aman demok baris kang reno ayo sauto wong ing loro laki ino masak Koko Prabu jimat sembahan kula keparenga angracut Kanang Wikrama Koko Prabu jer kasunyatanipun jejeg doyongi lampahan muhung mapan wonten kawicaksanan Paduka Koko Prabu. Iloyono matih-matih roh amet wiloso
jagat Dewa Bathara. Gunging panawan tanpa upama, Yai Narpati. Lamun kalimput kabranang tiasing Sunda kira Ngastina bakal warata bumi. Yai, aneng pasewakan agung Ngastina mau pagine Syadi datan kawistara. Koko Prabu, awit saking wangkal lengkotipun Yayi Duryudana, panarka kula tan wurung babar dardahing para kadang. Iya, Yai. Ora luput panarkanira. Duryudana kanthi ngalake Jaja nyumet ubal babaling dahana paprangan. Dak kira Barata Yudha Jaya binangun bakal kalaksanan Yai. Mula dak suwun mulunging penggalihira tetunggalan kadang Pandhawa kang tetela ngugemi angger ugering kautaman Yai. Nggih Kang Prabu. Ginge pangasami tanpa pindan. Eba surak ing jagat upami lampeng Basukarna nedya amang rotingal. Nadyan Pandhawa menika ugi kulit daging piyambak. Menggeng Basukarna awit Ibu Kunti menika ugi tiyang sepuh kula Koko Prabu. Banjur kadiparan kersane Yai Prabu kepriye Koko Prabu? Dumados sing Barata Yudha menika trep kalian pangajab kula. Awit saking dumados sing paprangan menika mangke yektos badhe anjalari tumpesing angkara murka ingkang sinandhang dening Duryudana sakurawanipun. Basukarna ndada kula ndada ingkang dados urup-urup kanenipun para Kurawa Koko Prabu. Nanging apa Syadi ora bakal keduwung ing tembe mburine? Boten Koko Prabu. Dirsadaya kala ada dasar petang ingkang rempit Koko Prabu. Sampun kinudrat wiwit alit kula pinisahaken saking tiyang sepuh menapa dene para kadang kula piyambak. Inggih awit saking sihipun Bapa Adirata miwah Bibi Nada kula saged angayati kadewasaning gesang. Kula saged mukti ngawibawa ugi saking Syekh Kadarmaning Sang Duryudana ewa semanten Koko Prabu. Kula mboten anilaraken tata kramining putra tumrap lelabetanipun Rena ingkang anglairaken jasad kula. Kalih-kalihipun kedah kula labuhi sarana anempuh biat angorbanaken jiwa raga kula. Kula aturi pitados Koko Prabu. Bilih angsah kula ing madyaning perang suci mangke ujuping manah saged dados wahana enggal paripurnaning Barata Yudha miwah wangsuling Ngastinapura tuwin ngendo prasta sakjajanipun dumateng astanipun para utami. Mekaten ingkang dados atur kula kepareng kula nyuwun pamit Koko Prabu. Lamun sira madekna pati Basukarna
Ibu, pancen boten maiben. Jejering ibu boten badhe tegel wantala anapae lampahan para putranipun samya dredah minggahing Pancabakah. Yektos kedah mapan jejering Aden satraju datan mban cindhe mban siladan. Marma mengkono karna ayo kong siluput pamilihira paran papaning nesta madya yang utama dimen manggih rahayu manunggal lan para kadang Pandhawa ya karno. Ibu, adeg-adeg kasatria menika kedah kula tuwak supados datan singlar saking angger ugreng kautaman. Basukarna boten badhe ngoncati prasetya awit namung sarana mikolahaken kawilujenganipun diri pribadi. Laku jantraning kodrat dening Sang Maha Dalang tetela boten badhe lepat, Ibu. Nadyan kedah kula tomboki sarana jiwa raga gitetesing rah ingkang pungkasan lila legawa tumusing driya bebela para Kurawa menika, Ibu. Mugi adi-adi kula para Pandhawa manggih kajayan nggih, Bu. Sembah sungkem kula kepareng pamit angayati laksitaning kadarman Ibu Karna. Oh, Karna. Prabu lungsung dawuh kadiwaran babaring lampah paduka Koko Prabu. Yo Koko Prabu, nadyan pun eyang uga kumacelo angeran tupak kabaran nun yang miwah samyat Yai Samyaji tan kuawi bendung mungkaring watakipun para Kurawa ingkang saya mberung bebarung sinang. Nadyan para sepuh ugi sami kabandha raosipun awit mapan wonten Ngastina. Jawata catur nenggih Sang Hyang Narada, Sang Hyang Kanwa Janaka miwah Parasurama menika sedaya sampun anekseni menawi Ngastina tan keniri nembak aris mila saking menika. Mila saking menika yang Barata Yudha Jaya menegak Jaya binangun kedah kalaksanan yang Barata Yudha dadi. Wis dadi anteping atiku ora mung bondo donya kasaening wirata nanging uga anak-anakku kabeh nadyan pecating nyawa bakal dak udhake minangka tampil kajaning Pandhawa. Kae Kresna jeneng sira dak jaluk dadi batahe.
Wow. Woi. Kabarubuh sang mangun jurit saking Pandhawa Mandala Dadian utara tuwin Wirasangka sasat banjir getih sarawangke krikil untu ganggeng rambut rekat paku mrisik kadya necut krida mungging pabaratan waring wonten sang seta pangamuke kadya panteng kalih maju wong Kurawa segelar sepapan senopati sawadyanipun ludes keles mandelong pabarisan saking Pandhawa Mandala Yuda jagat sampun kaberbeken dhateng kasektening Sang Maharata yang sinten ingkang kuwawi ngimbang yang sapa duka jer kasunyatanipun mimpanging jurit mapan saking pabarisaning Kurawa yang menapa Bharata Yuda menika namung cekap pinungkasan ing asta Paduka yang kados pundi mapan jejeking kautaman ing tembe wingkingipun Ger Putu Prabu nadyan kula menika sampun aprasetya datan milik anggendhong lali kamukten Ngastina nanging gandeng cenenging lampahan angsah kula wonten pabaratan menika mbok bilih kedah kados mekaten nggih
Baratayuda menika ajang wong nandur mundhuh, wong utang nyaur. Panawange Pramana Jati Bisma kedah gugur ing Senopati Titis Ambon nggih Nini Dewi Srikandi. Duh Sang Hrisikesa, Paduka tartamtu dhateng Kasamarang kuwawi anggelar miwah anggulung lampahan menika. Kula pitados nggih. Sok sinten mbibiti ala wahyune bakal sirna. Kadar maning satriya tama kang sinandhang dening para Pandhawa tartamtu boten badhe lepat unduh-unduhanipun. Ger Resi Bisma ingkang nedya dados paseksen Surya Sudira jayaning Kanangrat Subrasta kaping olah Darmastuti.